Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Puan Fajid Dwi Mulyani, absen 28 saking kelas 11 tunggal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para rawuh ingkang kanurmatan. Monggo-monggo kita sedaya mujudake puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paringi rahmat lan berkah dumateng kula lan panjenengan saged makamal ingkang sonten punika. Para rencang, petualangan golek ilmu kados ngambas alas ingkang kuat. Kadangkala kita bakal kesasar, nanging yen kita tetep sabar lan terus nyoba, mesti bakal ketemu dalan. Ilmu iku laksana. Kita saged bedakake ingkang sae lan ingkang ala. Ing dalan golek ilmu, bakal ketemu kanca-kanca anyar, guru kang sabar lan tantangan ingkang kathah. Kabeh kuwi bagian saking proses pasinaon. Ora usah wedi kanggo kalah, gagal, amarga saka kegagalan kita bakal luwih pinter. Para rencang, ilmu kuwi pusaka paling larang regane. Aja nganti kita lalai kanggo golek ilmu. Ayo kita tansah semangat nggambarake awak dhewe supaya kita saged dados generasi ingkang bermanfaat kangge nusa lan bangsa. Akhir pidato, kula ngajak panjenengan sedaya monggo-monggo tansah semangat golek ilmu, ngrembakake potensi kita sedaya lan gawe karya ingkang bermanfaat kangge masyarakat. Mekaten pidato ingkang kula aturaken, nyuwun pangapunten ingkang wonten keluputan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.